Pondok kula. Pondok ndi? Bersalin. Lah. Pesantren, pesantren. Iki pondok pesantren. Hidup dengan ilmu akan mudah. Hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Iki lho. Jangan tepuk tangan. Iya, jangan. Apalah arti tepuk tangan tanpa saweran? Ayo. Lah, enggak. Kowe iki kok jeneng ora tepak wong disambut kok tembungmu ngono. Jadi hidup dengan seni lebih indah. Indah. Hidup dengan agama lebih terarah. Hidup dengan ilmu akan mudah. Tapi kurang kuwi. Apa? Ngombe es karo ngerit pari. Parine didol neng Jakarta. Kok iso? Selamat dan sukses Disnatalis untuk Universitas Kadiri. Semoga sukses sepanjang masa. Amin. Ngombe es apa duwe duwe? Gak duwe. Urung dibayar. Duwe urung dibayar. Kowe iki duwe parian apa ora? Duwe parian apa ora le yo monggo lho silakan duwe parian. Duwe bos aku iki parian ya. Parian piye coba? Parian pake lho yo. Ngapi? Mboten podono akademismu coba. Akademismu. Kowe tau kuliah to, Cil? Nate. Ngombe apa kowe? Kuliah jimu apa? Aku ning isi. Isi Institut Seni Indonesia Surakarta. Iya no wong seni yo. Jimu apa? Mesin. Oh, tari apa kerawitan ngono lho. Tari. Ngombe es. Kok pilek? Ya iya jane gak oleh jane. Ngombe es aja sok kuatir. Sapa? Apa? Piye terusan? Sukses aku mampir nih semampir. Alah. Rejel ki mesti meleset ya, Pak. Sebagai seorang pelawak, sebagai seorang dagelan, apalagi sowan neng gone Civitas Akademika, paling tidak tunjukkanlah kemampuanmu Tridharma perguruan tinggi. Wah, contohnya kemampuan neng gono apa? Tridharma perguruan tinggi satu adalah pendidikan dan pengajaran. Ya. Yang kedua penelitian dan pengembangan. Yang ketiga yang paling pokok adalah pengabdian kepada masyarakat. Berarti pengabdiannya masyarakat itu? Pengabdian kepada seorang masyarakat. Mahasiswa dituntut untuk belajar, mendidik, mau apa itu? Mencari inspirasi ilmu, yang kedua meneliti dan mengembangkan, yang ketiga mengabdi kepada masyarakat. Aku sih nomor loro seneng aku. Apa? Neliti. Penelitian apa? Lah aku ngalor ngidul neliti rondo entuk telu iki saiki. Sumpah, apik-apik to aku saiki. Urung jenengan bos tiga apik-apik. Nek penelitian itu paling tidak kaya aku. Contone. Saya itu dulu ngambil pertanian. Saya apa itu kawin silang. Kawin silang. Jadi kawin silang antarane pelem mana lagi tak setek karo pelem gadung akhirnya jadi pelem kueni. Itu adalah kawin silang. Pertalian sesama tumbuhan. Terus liane pelem. Terus kan pelem gadung karo pelem kueni tak setek lagi jadi pelem mana lagi. Sak jenis. Sing telung jenis gak enak apa? Ora iso mungkin. Oh, berarti sing neliti apik nggonku. Lah kowe apa penelitian? Aku telung jenis beda jenis. Apa? Ya klopo, telo, gedang. Mbok setek. Iya no. Dadi apa? Kolak no goblok. Kolak enak. Lah tapi nur sewu buli mbok. Kula teng griyane kula petani tulen. Oh, petani tulene petanimu ora apa ora nganggo ilmu-ilmu yang ilmiah. Lah kok iso? Lah we nandur pari yo gagal kok e. Lah nyapa? Lah masuk nandur pari iso ning perengan ning ereng-ereng yo ora iso lemu. Lah terus. Kudune nandur pari kuwi ning ledokan karena biar teraliri oleh air. Tumbuhane ben kena air akhirnya iso tumbuh. Apa wae kena banyu mesti iso subur iso modot. Contone pari. Rambut. Oh rambut. Kena banyu didusi iso subur iso modot. Ya terus. Jenggot kena diraupi iso subur iso modot. Terus apa ae anggar kena banyu mesti iso subur iso modot. Nun saya nggih beli mbok. Iya. Tak tekoki. Apa? Anu ilat iki mendino dikum banyu ora iso modot ya. Ilat. Dere ilatmu mbok kum banyu mendino. Maksudnya tumbuh-tumbuhan. Lah iki apa ya tumbuhan iki? Iki apa ya? Kecuali rambut dan jenggot. Lah kok ora ning ngono lho. Lah ya ilat iki lho. Uang kalau mau ngomong ya orang ilat lah lho orang yang ngono lah aku non sewu nak kulo ini kulo teng neng omah nak pari anjane gagal tapi tebu alah sombong kowe iki lha nyapa oh tebu sepet kok iso lha sing mbok pangan sing di lor omah lha lor omah tebu seminggu mbok badok ya ora enak no sing kidul goblok oh kudu sing kidul lha tebu sing sakmene dibadok kok kene oh kudune
lak mangan tebu kudu sing tuwek. Dadi anger tuwek mesti. Tuwek iki mesti enak dipangan tur legi. Contone gedhang. Nek enom, enom ya sepet. Nek lak tuwek dipangan legi enak. Loh, ya ta. Terus tebu. Apa iki? Enom sepet. Nek lak wis tuwek legi enak. Lah opo ning donya lak sing tuwek panganan mesti enak dipangan. Masa? Iya no. Nek tak omong. Nyapa? Bojomu ning omah tahu jangan bung. Iya dek, iya dek. Ora bojomu ning omah tahu jangan bung. Iya, tapi nyapa lho awakmu teko bung bareng lho aku iki ora. Lho gak aku mau takok ono ke sing nom apa sing tuwek. Ya sing ya nom no. Ya nom. Jarimu nek nom sepet nek. Gak tapi wong keluargaku ora tau mangan jangan an jangan bung tapi mangane gedhe kok dek, tenan saya. Tenan gelem kowe. Wong kok e. Wong kok ora srekalan ngono gak boleh niki. Di hadapan Universitas Kediri ini paling tidak wong e kudu kowe tau kuliah berapa. Lah nek aku meneliti dosen-dosen iki dosen apa Pak, kuwi roh cirine, Mas. Ngertos paham kula cirine. Contone, nuwun sewu, wong niku sok kala mangsane nek kulino mikir, itu kan mesti rambutnya botak. Botak. Dosen. Botak le, kaya botak. Botak tapi nggon-ngonan kula. Wong kuwi dudu botak anu kandhas kok kuwi. Dosen niku nek nuwun sewu. Ya. Dosen niku nek botake kok nek nggon dhuwur. Iku mesti dosen jurusan agama. Lah kok iso? Karena memikirkan yang di atas. Wah, wow, dadi kene-kene iki ya. Kene iki ya. Wah, kene iki. Dadi nek budak kene iki ngene. Mikir nang dhuwur dosen agama. Nggih. Kok terus? Dosen kok butake nang kok ngguri? Kuwi berarti dosen sejarah. Sejarah. Memikirkan masa lampau, masa lalu. Oh, kene ya. Polane kene iki mesti masa lalu sejarah. Ya. Ya. Dosen kok butake nang ngarep? Ya. Paling dosen ekonomi. Kok iso ekonomi? Memikirkan ekonomi masa depan sebuah bangsa dan negara. Butake mengarep. Oh, tunggalane dalang barang butake nang ngarep. Ya. Sesuk tanggapan ora ya, Mbak. Tapi kok wong urung buta kok buta. Ya dibuta. Enek dosen kok butake kok ya ning arep ya ning pinggir ning tengah ning ngiringan sok enek ning kene barang. Ora mesti piye to buta. Nah, kuwi jenenge dudu buta, Dik. Apa? Korengen. Dadi kuwi iki apa hubungane karo iki mangkok rumangsa? Ya iya to. Wong paling tidak Disnatalis Universitas Kadiri memunculkan mahasiswa-mahasiswa yang luar biasa, mahasiswa yang berbudi luhur, mampu menjadi tumpuk kepemimpinan di masyarakat utamanya bangsa dan negara Indonesia. Iya, pokoknya berani tampil ke depan. Tugasnya dosen kuwi ora mung minterke mahasiswa. Nggih, tapi neng kono kuwi iso mendidik siswa punya mental baja. Mental pembaru. Lho, awak dhewe kudu dicah nom-nom ini kudu pinter. Revolusi mental. Revolusi mental ki piye? Revolusi mental itu artinya dandani awak dhewe, dandani jati dirine awak dhewe sebagai bangsa ketimuran. Iya, ning dalile. Napa? Dalile. Wong golek ilmu to. Dandani wonten. Enten-enten no. Thalabul ilmi no. Golek ilmu. Oh, contohnya piye sing dawa? Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat minal mahdi ila lahdi. Nah niku lho tunggalane inna wa masabirin. Lah. Gak ora iso kancane to. Wong nuntut ilmu, wong golek ilmu ki hukume wajib mulai saka lahir ngantek liang lahat. Hukume wajib. Berarti nuntut ilmu. Ilmu penting. Oh, ilmu ki hidup tanpa ilmu oh sia-sia. Iya. Awakmu tak bedheki gampang-gampangan. Apa, Dik? Kewan paling gede apa? Kewan paling gede itu jerapah. Kurang gede. Jerapah meteng. Wah, kurang gede, Dik. Kurang gede, Dik. Gajah ya betul lah enak mentah delik gajah neng di delik gajah itu neng kebun binatang akeh cah cilik-cilik tuku kan Lampung pesen gading akeh lah delik gajah delik gajah ki neng Universitas Kediri lho kok iso pe tau rene lah iki mau rene enek gajah ora rene lah win delik tak takomu piye takomu mau piye gajah delike neng di neng kebun binatang Surabaya Kabupaten Wonokromo pesen gading cek komplit berarti gajah ndelik nang Universitas Kediri kene ya daerah kene iki lho sekitar iya ngene njero kene iki lah kene iya iya taurine ora lha iki mlebu to roh gajah enggak roh tapi ndelik oh berarti roh pergajahan sampean ya tetep ngerti tadi antarane gajah gede karo gajah cilik ya roh piye carane misahne antarane gede karo cilik gajah gede tumpakne truk ha sing cilik nututi nangis sing cilik dilebone kandang. Oh, sing gedhe ginjal-ginjal sakne. Piye carane misane gajah gedhe karo gajah cilik? Dilumpukne dadi siji, diayak esek-esek. Nak ceblok cilik lak ning dhuwur gedhe. Ora tau tuku pasir to ketoke. Gajah masuk diayak. Ala wis pokoke ngono kuwi gelem ra gelem ya diayak pokoke.
toko paling gede sak Kediri ya, Pak. Sri Ratu kurang gede. Plaza kurang gede. Lho, gede banget lho, Mas. Ora iso. Lah sing paling gede apa? Sing dodol ayakan gajah. Berarti gede ya. Wong sing paling goblok sak donya wong apa? Wong ra sekolah. Kurang goblok. Wong idiot. Kurang gendeng. Wong paling goblok sak donya. Sing percaya nek ayakan gajah iki goblok-goblok. Wek, rumangsaku. Leset.